Ayo genduk sing sisih kene dhewe sapa? Ayo ngaku. Wilujeng dalu Pak Purba. Inggih, wilujeng dalu, Mbak. Nggih, nderek pitepangan. Ah, inggih. Kula Wulan, Pak. Lah, Wulan. Nggih. Cantik sekali masih kecil. Terima kasih. Iya, dari mana, Nak? Dari Kismantoro Wonogiri, Pak Purba. Oh, iya, aku Tadiwul ya. Inggih, pripun Pak wartosipun sehat nggih, Bapak? Iya, sehat. Alhamdulillah. Tua-tua, tua keladi, semakin tua menjadi-jadi. Ah, luar biasa. Sama kamu. Aduh. Luar biasa Mbak Wulan. Nggih, matur Ah, sembah cantik nuwun, pian. Pak Purba. Nggih. Langsung satunya, duduk, duduk. Duh. Sugeng dalu. Nggih. Iya, Nduk. Sapa ki asmane? Nami kula Riwes Limar. Oh, Mbak Limar nggih, saking Solo mawon nggih. Kuliah wonten pundi? Wonten Universitas 11 Maret. 11 Maret UNS. Surakarta. Mengambil Pendidikan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Oh, pinter. Iso ndalang. Nggih, belajar Suluk, tasih. suluk. Nek ndek ben wis tau slindro saiki pelok genti ayo. Nyuwun pelok barang, Pak. Oh, pelok barang ah. Ya ora apa-apa wae, malah nantang. Tawani pelok malah pelok barang ayo. Mulatri Sang Arjuna Ismu kamanungsan kasrepan tingkahing mungko niran padha ayo kadang ayo toyong maleh anawang anak ing yayah nyang ibu len oh Hilang nyawamu. Wah, HP. Wah, suluke HP suluke. Suluke gede. Nek iki suluke cilik. Luar biasa. Cilik ning kenceng. Luar biasa. Satunya lagi ya. Mbak Kayune ya. Ngapak ini Mbak Kayune sakakulan ya. Halo Pak Purba. Iya sayang. Sayang. Gimana kabarnya? Purba kalah. Tersayang. Alhamdulillah sehat Pak. Iya. Luar biasa Mbak Lydia ya. Nggih Pak. Nggih, saking Leres. Cilacap kaya Mbak Cilacap, Kayune. Pak. Nggih. Wah, wis obor-obor congor. Ya nek inyong ya ora Pak. Oh ya wong wedok ora udut. Wong kono ki udut dengane obor-obor congor. Nggih. Mbak Kayune. Pripun Pak? Ditimplik malah ngepir. Ditimplik malah ngepir iki disusul malah ndokar, iki ditimplik malah ngepir. Ya Mbak Kayune wis ndoboli? Urung Pak. Oh, urung manak iki lho ndoboli. Ya matur nuwun kaya kiye Mbak Kayune Esi ya. rapet Pak. Wah, ya rapet banget ya. Nyong ki ya wis ngerti weruh. Rapet wiwit. Apa niliki? Iya niliki wiwit singek. Nggih. Ayo Uul, wah iki bintange Mayangkara. Aduh. Mbak Uul suara semoro. Aduh. Suarane apik tur gurune sinden. Wah, cantik nian luar biasa Uul. Kula Bapak. Gimana suaranya kok kresek-kresek rotok Nyuwun flu ya? pangapunten dalu menika kula kecalan swanten. Iya. Enggak apa-apa. Jika tidak kehilangan Purba Semoro. Boten najan nembe sakit kula nggih tetep bidak. Iya, itulah dedikasi yang tinggi terhadap Mayangkara. Ya. Oke, satunya lagi. Iki dadak moji iki pareke songo. Pada hari Minggu kutu ayah ke kota, naik delman istimewa, duduk di muka. Ayo, duduk samping tak usir yang sedang bekerja. Mengendali Kuda supaya baik jalannya. Hei, tik tak tik tik tak tik tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak sepatu kuda. Tuk tik tak tik tuk tik tak. Awas. Tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak sepatu. Inilah Mbak Tik Tak Tik Tuk. Dia adalah Putri Arta Loka. Putri jenenge Betawi itu Arta duit Loka nggon-nggone wong wedok motot. Ya, Putri, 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 selamat malam. Selamat malam, Ya. Mas Cange. Nggih. Terus pundi? Seneng nggih kembali bersama Mayangkoro. Remen sanget. Biasanya kan TS, sekarang PA. TS niku sinten to? Apa? TS menika sinten? Tutur tinular. Oh, Santoso. Ayo, ayo, ayo. Mbak Putri Artaloka, terus satunya lagi lah iki ibune wong tanah Jawa. Danyange para waranggana, pepundhene para pesinden. Pesinden ingkang boten lampah. Aja banget-banget ben pokoke anak putune Bathara Gana wis karepmu. Mbak Anis Lukitasari kok dewaning Mayangkara. Enek bintang tamu meneh siji. Kok ora mung siji, enek lek topan barang kok engko ndang diaturi rene iya. Niki Mbak Eka dhisik. Ayo Mbak Eka. Heh. Di piano cara kulon. Nek eling-eling kok ae aja eling-eling. Randane nu. Oh, si menyura nek rondo nunut ki nemro. Randane nunut. Ayo. Anu Lydia sik sing anu kono ben tampil, kono ben tampil sindenono sik kono ben tampil. Ora nunut. Randane nunut. Ora nginang, ora ngemut. Nah, awas 1 2 3. Ora nginang, ora ngemut. Lembene dirubung semut. Awas. Lambene dirubung semut. Pindang-pindang keong bumbune bawang sekocong, adang umbar landang moplong, akeh dudak pating. Wah, matur sembah nuwun wis sakmene sik nggo ngrasake. Lah, gur sak sithik. Ya sithik no menghormati Anda kok Mbak Eka. Nggih. Nggih, selamat malam sugeng dalu. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Kayune Cange. Iya ya wah, saya suwe saya ndepenakake lho Mbak Kayune. Nggih, iya. Aduh, elok-elok ayo. Ayo tampil berdiri, ayo. Ki janggleng. Iya, ya iya no, ayo terus ndi balamu kemu sesepuhmu kok diaturi rene ya. Nggih. Nggih, Mbak Eka karo sapa sih? Niki kula kalih nganu Pak Gede Topan. Oh, Pak Gede Topan karo sapa maning? Siapa ya mau nyong kelalen Pak Gede Topan mau ngejak siapa ya? Enggak apa-apa. Wah, iki jenenge ekah-ekeh ya iki. Kepripun? Nek mlaku ekah-ekeh tenan. Ekah-ekeh lho. Temenanan ning ya cuantik nian. Genah wedon Oh, temenanan iya, kok. Waduh, ayu tenan. Matur sembah nuwun Mbak Eka. Nggih. Ngaturake ambal warsa kaping 113 Purbakala ya. Nggih. Ya iki lho seneng banget mulai teko ki rada awan ki lho nuntono tinggalan leluhur itu. Candi Tegawangi. Candi Tegawangi nembe sepisan iki kula sowan. Mula kuwi. Lah iki mbok ngingatkan kepada orang-orang bangsa kita, Nggih. wong Nusantara, wong Indonesia supaya aja lali karo leluhure. Leluhur. Ngono. Lah nggih. Peradabannya itu sudah tinggi. Apa to tandane kok peradaban tinggi lan tentrem iso mbangun. Oh. Ora mungkin nek wong mung gelut perang wae bendina gelut bendina perang iso gawe candi pirang-pirang ora mungkin. Mboten mungkin. Iso gawe candi kaya ngene endahe iki mesti keadaane tentrem. Niku terbukti leluhur kita dulu itu luar biasa Ya, sekali. iya. Sekti Cerdas ternyata sudah bisa membangun seperti ini loh zaman dahulu. Tur neh ting Cringih kaya ngono gek ukirane rumit mongko ora nganggo semen, iso watu cokot-cokotan kok kuat ribuan tahun. Dipahat niku nggih. Iya, wah mula peng-pengan ya. Saniki pun nganggo mesin. Heeh. Mula Mbak Eka iki sok ben dadi entertainer sejati, sok ben nek mati digawe reca, patung. Kula mboten kemrungsung nek jenengan aja. Ora, ora enek. Riyen mboten napa-napa. Ora iso. Oh, kula santai kok. Ojo santai. Mbah Narto Sabdo kae lho. Pripun? Le sedo lak wis suwe to, Nggih. patunge lagi digawe ning Klaten kae. Pun kula mboten sak digawe mboten napa-napa Oh, pun. malah ora dikira Mbah Narto, dikira lek njali kae. Oke, luar biasa. Iki ndang diaturi rene Bang Topan ya. Nggih, Pak De. Apa-apa Topan monggo mriki. Aturi panjenengan katuran mriki. Monggo pinarak wonten panggung Bang Topan. Wah, wah, wah. Kaya zebra. Kok zebra? Iya. Lorek-lorek. Lorek iki lho. Oh, ya. Oh. Wow, bareng guyu ki sajake ki kayak ruang yang sehat. Anek ventilasine. Suwe gak tanggapan. Suwe mboten tangga. Sebenarnya tanggapan dikon kok ya mangkat. Kok ya gelem. Hah? Iya, urip ki. Nyilo nggone sinden iki lho. Ha. Nyilo sing kabel. Didudul, Ah, didudul. iya. Mriki, Bah. Ah, ya. Oh, mula ya aja tuwek-tuwek ben kena dinggo. Lah niki ra enten indil-indile niki ditunyo. Lah ndek Topan wis ra enek indil-indile kok. Rumangsa iki patung ben dikek endil-endil. Kula niki tumut niki nggih mergo kepengin Heeh. kepengin mengenal namanya patung-patung dunia. Oh. Termasuk patung-patung Indonesia. Ah, Termasuk patung di Tegowangi. iki. Pundi? Niku Cobi sampean kuwi candine ning kono kuwi lho. monggo sampean terne. Omo peteng kok. Iki dalang kondang. Ngomong Iki Ora dalang ditonton. asmane Purbakala. Pak Dalang Untuk Purbakala ki ra enek. Iki malah wis tepat. Ulang tahun Purbakala. Mula nanggape kudu dalang, Dalang Purba. Lho, tepat Purba niku rak Solo mengene nang nggonku Purba, pas. Pas. Nek nggonku gak purba. Apa? Purel. Ngawur pur. Bang, Dalem. sampean iki tambah sepuh tapi tambah ganteng lho. Wong iki nek kakan ilmu ya ngene iki. Ilmune apa? Wong tuwek nek kan duwe ilmu, masih sik enom ketok tuwek. Oh, ngono. Nah nek wong tuwek kakan ilmu kaya kuwi ndang matek. Iya, iya, iki jam mate. Lah mikir terus kok jebol uteke. Kancamu sapa iki? Andi Sadirun. Wow, Andi Sadirun. Parion. Hmm? Wah, Andi Sadirun Parion. kuping. Kupinge rada bahaya. Arep bosok ngono. Ndak. Rada bahaya. Mane awake dhewe iki Iya. wajib bersyukur. Iya. Seneng dawuhe apa Bapak Sapa? kepala patung siapa jenenge? Lah, Ibu Purbakala, Purbakala. Ibu sinten wong? Bu Endah. Bu Endah. Balai Pelestarian. Aku didhawuhi. Didhawuhi piye? Kapan nek nganggur-nganggur ana patung jogonen patung. Iku pancen wis kewajibane. Aku emoh. Lho, lha apa? Kleru patung polisi tak jogo kan. Ah, polisi ning nguyuh lak kuyuan aku. Maksud peninggalan Purbakala ngono lho, Iya, dudu patung-patung iku. Meninggal. Nah, patung Purbakala. Nun sewu, sampean meneng ndi? Halo, Iya. patung Purbakala Ah, iya. tinggalane nenek moyang Ya. kita termasuk Hayam Wuruk. Soal iki sik kedunungan Mojopahit. Mojopahit. Bener iki IP-ne Prabu Hayam Wuruk. Mbok IP-ne mbuh pokoke tinggalane Hayam Wuruk. Berarti kowe tau krungu utawa kenal Prabu Hayam Wuruk ya? Tau krungu. Prabu Hayam Wuruk ya anake sapa, Pak? Ayam malas. Nek gak ngono ayam. Prabu Hayam. Kualat opat. Ayam muruk ayam malas iki piye? Ya takok kono lho, takok aku. Maksudnya mulane sekolah oh, ben ngerti, ben pinter. Ayam muruk ponakane ayam goreng iki piye kuwi? Nek pinter, Sedina ayam sing pinter ngene-ngene iki guru. Mulane takono. Sing pinter iki guru. Lah guru iki ponakane Bathara Guru. Ngomong karo kowe iki ya ora penak ya, Pan. Penak ya omongan karo sinden lho apa enak. Maksude iki ngomong karo kowe iki ora nyambung. Ora nyambung pancen kuotane entek kok. Ora konek, ora konek, ora konek. Ora konek iki kurang dicas. Ora dicas. Ngeten iki lho, Pak Purbodos pundi ngeten iki. Angel kok, ngomong kali iki angel. Belajar cek pinter. Iki maca ngene biyen ya belajar terus gak angel. Angel ngeyel. Bosok. Artine ngomong karo kowe iki ora nyetrum belas iki lho, Pak. Nah lambemu ncepno kabel tau PLN. Ora kejer-kejer. Wah, angel sing ngomong karo kowe repot kok jane kok. Ngapa to, Pak De? Lah ngomong angel kok karo kowe kok. Aku ora Sing ngomong ngatasi. sapa angel, Pak De? Iki sapa iki? Pripun kabare jenengan? Niku lho Eka lho. Eka to? Nggih. Ya wis, Lho, Lho. tak apakno. sing ora. kaya kudu Ya ora ta. ana gregete ngono lho, Man. Saiki malih gemoy. Apa? Gemoy. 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 Ya. Iki iki jenenge subur. Aku wingi iki rong dina iki wis ora doyan mangan mulane nganti kuru. Masyaallah ngene iki kuru. Iki mau terus tak makami tekan kene dikai nasi, tak makam langsung bledok ngene iki. Sing terjadi Upama kowe dadi bojone Eka ngono piye? gak ngene tak takokno, Iya. tak takokno. Eka lemu ngene iki nek adus sing dikosoki dhisik apane? Lho sing jelas krana iki Sik, kok terus gagas tekan Sik adus ta? lho. Apa Krana iki kan ya sinden gerak dipirsani wong akeh to. Ya mesti wajah to, Pan. Gak mesti. Lho. Wajah, Pan. Gak salah. Awake. Duduk Lah ndi sing disabuni dhisik? ya mbuh manut jare Eka. Arep sing digosok apa? Bathuke sik, dengkule sik, kowe kepin ro. Iya. Nek Eka adus inceng dadi kewamplenge bapake. Oh, ngawur. Wis jeneng awak nyenengne. Pripun Pak De? Nyenengne. Nggih. Ki karo kaya ngene piye sik jalan? Loh. Jalan dinyek. Umur wis Nggih, cukup. pokoke niki telaten ngenteni sewengi. Golek anu ya dienteni telaten, sing telaten. Sampluk cangkem. Aku suwe-suwe keturun. Iya, setater setu uripe Senen. Jan. Di starter setu murid. Lah niku mending urip, lah nek wis ora urip. Lho busine didamu lho. Ya ngene lho. Wong urip karo ora tergantung hubungane. Lah hubungane piye? Nek hubungane piye? menarik ya urip terus. Nek hubungane iki mleret melok katut mleret. Jamu mboten nate telat tok, Mas Topan. Mas Topan. Ndok bebek. Ndok bebek. Critakno, Pak. Nggih, riyen ndok bebek wis ora tak onceki, wis tak emplok ngono ae. Oleh seminggu netes. Dadi cangkemku isine bebek meri. Lah ning nyeranteni Pak De Topan niku nggih gampang-gampang angel. Gampang angel Lah itu. beliaunya ini kan untuk matanya itu sudah agak Kabur, kabur, kabur. Nah. Matane kabur. Ngomong matane picek ngono lho. Tak idoni bosok kowe. Matanya itu sudah remang-remang alias ada agak lamur-lamur gitu loh. Lah, beliaunya itu kalau mau membaca itu kan mesti pakai kacamata pembesar. Iya, Agar tulisannya itu kelihatan. Betul. Lah mau Heeh. niku teng wingking pipis. Heeh. Kacamatane niku lali mboten dicopot. Heeh. Lah teng kamar mandi niku bengok bayo. Tadi gedhe ngene. Rumangsaku nek aku didober ula. Aku ngene. Aduh, duber ula ya. Lah ya kacamatane gedhe. Karo wong tuwek sing sopan. Lho lah wong kula ngomong napa entene kok. Sopan ngene lho. Lah kuwi nek wong lanang sing nganggo. Lah nek Eka ora ngrumangsani ku nek tuwek. Pripun? Nek sing mbok critake mau kaya Pripun? Bang Topan ning nganggo Iya. kaca Pripun? pembesar. Pripun? Lah kok kowe adus terus ndingklok piye? Huh, candi, candi. Candi. Kok. Jarno. Secandi. Pancene dalang itu Apa? Pikirannya adem. Iya. Apa kok adem? Apa? Iki iso nyawang liya-liya. Iya. Dalang mek debok tok pikiran itu. Lah piye wong iki bumine wayang iki debok. Lah iki jagate kelir iki. Heeh. Iki srengenge sing nguripi. Heeh. Apa? Terus kewan-kewane? Oh, kan mau wis tak tokke ning kene. Awakmu gak ndelok, aku kewane komplit aku. Lah kewane nembe metu sing setunggale. Lah, Lah nggih. Aku ngono. O A A. Mboten. Sakjane kowe iki kalah sembarang karo kene. Pangerten opo kowe iki kalah. Apa maneh Kan ngene, keduwenan. makane ngene lho. Piye? Aku ki moh jane nu melok wayang iki moh. Kok moh ki ngopo? Moh Kurang-kurang ngopo? tahun iki kok iso moh melok wayang. Moh melok wayang. Lah kowe bentinane ngene iki melu apa ngene? Melu dalang. Nek melu dalang ini melok wayang lah dodol wayang. Oh, neng kene melu dalang. Dalang. Oh, cedhak karo sinden ayu-ayu. Wah, ora mesti ayu. Sinden ayu kaya apa. Wong ngurip sing penting sehat. Oh. Ning kadang-kadang. Ya. Kok kadang-kadang. Kok iso kadang-kadang Kok kadang-kadang barang. Sak sehat-sehate wong nek ngantuk ki ora sehat. Wis to muni iki ayu, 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 jajal ngantuk, elek kabeh. Ya, nggih. Ngantuk ki ora sehat. Mboten sehat. Oh, iya. Awakmu sehat berarti ya? Sehat. Sehat. Awakmu ya waras. Masamu edan ya. Berarti ya sehat tenanan lho, Pan. Iya. Njaba jero ngono. Njaba jero. Njaba jero iku sehat ngono. Ya, soalnya Seger waras. Heeh. Seger ning ora waras. Lah, Kuwi wong edan. Ki wong edan. Lah ya Nek mangkane. nek wong edan biasanya ngerti ora nek kuwi edan? Gak. Ora. Ya wis. Kowe iki lho kanca aku wit kuru sampai lemu karo aku medit. Medit ning. Sik. Medit. Sik ngawur. Iki wis kesuwur lho. Sinden paling loman Jawa Tengah iki. Sing tau diwenehi. Lah kowe ngarani medit iki dasarmu Iso apa? ngarani Ketemu medit. bolak-balik ora tau nawani Pak Topan ambungen. Aduh. Wah, iki. Lah iki beda jalur iki. Aduh. Aku tawani ya lewek tenan kok. Nggih. Peneng nang ngene. Bantuk. Kapan ditanggap ini? Ini tak deni maneng ini ditanggapne wayang sing ndelok dudu penonton, patung-patung tok ngono piye. Bang Topan, Dalem. Upamane ya. Nggih. Upamane Mbak Eka kuwi Tribuana Tunggadewi ngono. Terus sampean dadi apa upamane? Kula Apa? Trisakti. Kok Trisakti? Bathuke iki apa? Tribuana Tunggal Dewi. Urusan Mojopahit iki. Lakon sing Iki lakon ki biyen. lakon ketoprak. Nah, lakon ketoprak sing mengandung patung-patung ngono lho. Lah iya petunge. Lakon Napa? Oh anu, Roro Roro Jonggrang. Jomblang. Roro Jonggrang. Rara Jonggrang. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Berarti kowe dadi Sida dipeksa. Lah. Eh goblok. Lah, kok goblok Roro pripun? Jomblang ana sida paksa. Lah sida paksa. Bandung Bondowoso. Aku Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Minggir lah. Minggir. Tak kepijak meteng lho. Santakne Mayangkara. Turuk turuk. Oh, toprakan to harpane. Aku mantan siswa budaya. Anu Slendro Songo e. Iki apa iki? Guyungmu lho. Ah, aku tadi apa to? Bandung Bondowoso. Bandung Surabaya. Sik, kowe ketoprak apa kernet? Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Teko kono tumekaning kene jagat lor jagat kidul. Kepingin goleki Dewi Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Sopo sing ruh? Ya apa? Sopo sing ruh Roro Jonggrang? Loh, ya golek ana. Begah. Loh, kowe iki soalnya butuh kesengsem seneng ngono lho. Oh. Jonggrang. Asu kowe. Ayu kowe. Jonggrang. Apa Bandung Bondowoso? Ya wis. Kok ya wis piye to? Nah, aku mbok kono apa? Dirayu, dirayu. Jonggrang. Apa? Aku ketemu kowe iki ibarat nemu emas. Telung ciduk. Kok telung ciduk. Kok emas telung ciduk? Emas kok telung ciduk? 3 kilo, 3 gram. Akeh lah, apa tak kene kowe tak dol dhewe ta. Ngeyel. Jonggrang, Apa, Bandung? Pirang-pirang dino aku ngimpi gandeng rumpet rungkep karo kowe. Ngimpi apa? Gandeng runtut rutut karo kowe. Gelem to kowe tak pek bojoku? Eh, Kico, Aku gelem, Bandung. Aku moh. Heh? Piye kuwi? Sing omonganmu kok bulet ta, Pan? Ya, bulet. Lah kene wis gelem kok kowe sing moh iya. Piye? Lah nek gelem aku ya wedi ya. Lho. Ya nek gelem tenanan, nek etok-etokan Ya kan. tenanan. Aku tresno karo kowe, piye kowe? Kowe tresno karo aku, Bandung? Rencana ngono. Lah kok nganggo rencana? Iki ketoprak kok ana rencanane iki lho. Iya, Iya ngono lho. kudune ngono. Bandung. Apa, Jonggrang? Nadyan kowe tresno karo aku, nanging aku ra duwe tresno karo kowe, Bandung. Kapok kowe. Wah. Sing kene kok ora seneng. Kapok. Sing- Aja kaya ngono, Jonggrang. Aja kaya ngono, Jonggrang. Kepiye keploking kawula alit yen aku ora kelakon dadi bojomu? Ya karepmu, Bandung. Ya wis ayo. Kok ya wis ayo piye ta? Iki ya goblok, Pak. Ki opo toprak persahabatan? Ono ketoprak persahabatan. Kaya ketoprak Agustusan. Kok pro? Kuwi kok terus gawe candi kapan kok pro terus ki? Ya sida gawe candi ora. Lah sing njaluk iku kowe. Oh, aku ya. Balik. Iki ya rada Jonggrang ya rada stres. Piye, Bandung? Nek kowe tresno karo aku, arep ngepek garwa karo aku njaluk bebono, Bandung. Lah, bener. Bebono apa bon anu bon Bondowoso ya. Jonggrang. Duh, wis Bandung maklum. Bondowoso wis linglung iki iki. Wis wong tuwek. Wis Maklum. Wis suwek. Njaluk bon Bondowoso apa? Lah iki ora banyol keliru tenan ngoten niku. Njaluk bebono apa? Aku njaluk bebono proyek pemerintah, Bandung. Proyek pemerintah. MBG. Wis. Nek perkara arep masak ya melok MBG kuwi. Kok njaluk kok proyek pemerintah iki lho. Njaluk yo. Lah njaluke apa? Njaluk yo candi. apa candi. Aku njaluk candi sing cacahe 1000, Bandung. Iya. Kudu dadi wektu setahun, Bandung. Ora apa-apa. Kok suwe men to, Ka? Hah? Yo bene to sing njaluk kono-kono melok-melok meneng ngono lho. Yo. Wis Tahun anggaran iki lho. lak tambah akeh. Kok iso setahun? Lah kan lho? diperpanjang proyeknya biar lebih banyak lagi. Ah, yo kesenengan kene. Sewengi kok setahun. Deadline waktunya itu harus Masalahe Bandung Bondowoso nek niki nggih pun anyak-anyak ngaten iki. Lah terus mlakune mawon mbeng ketimi-ketimi. Lah leh ngayahi ngusungi watu ki sepiro? Lah kula mesakne no. Nek disengkakne sewengi, wah bek. Piye? Wong Piye? ora karepe iki awakmu ki nolak kok mesake iki lho. Ya iya, mesake. Dapure kono mbok mesake kok karek jengkangke kok. Aku marep mbok kek ngono. Iya. Iya. Iya, Jonggrang. Ayo keken. Sewengi, sewengi. Sewengi. Oh, aja sewengi lah. Lah pirang dina? Pirang wengi? Bar-bar zuhur sisuke ngono lho. Sik ta. Eh, iki ora ketoprak kok nyang-nyangan iki lho. Lah iku sing nantang. Lah ya kowe mau sewengi ngono ya ngene. Sewengi. Gelem. Iso gawe. Sewengi kudu dadi iso, Bandung. Cacahe Cacahe 1000. Nek ora iso 1000 ya 700 ora apa-apa ngono. Upama 50 bayar pindho. Iki Roro Jonggrang bakul lombok apa piye to jane ini? Hah, alah. Ya kudu 1000 ngono lho. 1000, Bandung. Tenan. 1000 kudu dadi sewengi. Sewengi. Iya. Mesake. Awakmu ku mesake lho. Lah mlakone sungklung-sungklung lah kok nek sewengi dingenekne. Ya engko tak Lah, manake kene- genti. Kowe sewengi arep dikenekne. Pengen diambut. Ya. Tenan menghina. Aku ketoke tuwek cilik Cilik ketoke. ketoke. Ya, Padahal piye? Iya. Omongno. Iya, ya ngono iku. Lho. Lah timbang gelo. Cacahe 1000 sewengi kudu dadi, Bandung. Tak dadekno. Wis agung. Jonggrang, Apa, Bandung? aku janji 1000, tibake wong wisata liyane. Patunge sing 15 wisata. Sing 15 piye? Wisata. Wisata. Iya. Ono patung wisata. Yo bene to, wong urusane patung kok ora melok-melok. Yo. Kok wisata-wisata nandi? Ngene iki, Tego Ayu. Ente Wanu. Dihitung dhisik Bandung. Yo. Tiga wangi kok. Siji, Siji. loro, Lah, ngitunge suwene ra eram ngene iki kok. Telu kapan papat tekan sikil gone. gedruk. Langsung 900 piro ngono lho. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 99 lho Bandung. Candine jek kurang siji Bandung, nyata kowe ora iso nyuruti apa sing dadi panjalukku Bandung. Kurang sitok. Ning ora apa-apa, santai. Kurang siji ki ora apa-apa. Aku ki ya maklum sing dadi Bandung Bondowoso ki wong wis ngkrik-ngkriken. Kowe nek rangkul aja mbok kenek-kenek. Nek mbok kenek-kenek gringgingen wakto wakti sandalan. Ya apa? Kuat moto sing iki gronjalan. Iya. Kurang sitok Kurang siji Bandung. jangkepe. Ya jangkep ana kudune. Jangkep ana Bandung. Iya, nek aku kelakon dadi patung wayahe adus dusono lho ya. Oh, ana patung adus jaluk didusi. Ah, ngawur tok. Pun Genepe kowe jonggrang. piye? Aduh, Ya genepe 1000 kowe Bandung Bondowoso jonggrang. ya. Lah niku mboten muni ya. Kepala 7 jenengan sing sabar, kepala 7 pancen. Jangkepe 1000 kan kono ngarani ini. Iya jangkepe 1000. Jangkepno 1000. Kok jangkepno 1000. Wong wong kuwi iki disedake kok. Ayo jangkepe. Ora aku nyedakno kene. Jangkepono 1003. Tak jangkepi cacah 1000 kowe dadi ya reca Bandung. Wis jare upama sing dadi reca diwalik saiki awakmu dadi Ah, reca. sing dadi reca. Piye reca piye reca? Ya, iya. Sik. Reca iki kudu meneng lho. Awakmu sing dadi reca, Pan. Meneng ora apa-apa pokoke murep. Lho lho. Lah apa? Lah apa kok murep iki? Lah nek mlumah ngantek eruh iki lak kaya Apa? Apa? es krim. Iya. Meneng. Yo, aku Sing dadi reca sapa ayo? Aku mung pengen ngetes kok. Nek Sing dadi reca kowe maren. Betah ndi ngono lho. Aku, ya. Betah ndi wis. Reca iki diapa-apakno meneng lho. Ayo. Kowe like Bandung ya. Lek duwe lek. Lek aku Apa? tak ndelok patung anyar. Ayo Iya. lek Kus. Kowe kudu sing teliti. Soalnya kowe sing bagian bakale melestarikan. Betul. Ya, Ayo, ayo. teliti. Dae. Beh, beh, beh. Senyak emblak Apa ne? Awake gede. Patung lho. Patung Patung ora kena kedep. Ora oleh kedep. Aku ngomong kok uangnya. Ya ngene lek bayaranku centek sik ya ngene. Wis kontani ngene. Telitin. Ya. Weh, Piye? Lengene piye? Lengene. piye? Pupune. Lengen. Iki iki lengen kok pupu. Lho, mangsuli. Aduh. Lengene koyo ngene. Iya. Wah, mentah. Iya. Piye? Irunge Piye? Nilo Cendani. Wow. Kok ana irung nira cendani lho. Dalang ngendi? Pipine sejuwe. Iya. Weh, bathuke Satria Baja Hitam. Ombo ngono to, Pan. Ah, ya. Ayo sesuk-esuk mruput Neng ndi? budal menyang Kediri. Perlune? Ngedol iki. Lho. Kok Diajeng kowe arep apa? Arep piye? Ya arep ang. Ngapunten. Iya, iya. Dangu mboten tumut wayang. Ora apa-apa. ndak apa-apa. Sepunten ini. Santai. Sikile kenapa to sikile? Ngene iki Mantun tiba. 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 kula kone mantun kecelakaan. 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 Sikil niki ketiban ondo. Ketiban ondo. Dagelan kondang iki sikile ketiban ondo. Yang ketiban bledek, Ketiban bledek yo. Samber bledek. Nggih dandan-dandan griya. Oh, ngoten. Kebetulan atau ketepaan ra nek wong ya pasan ya. Ora sing cerita aku sing anu kok melok ketiban ndo mboten enten wong. Dot sikile. Oh, Sing enten bojo kula. Bojo kula iso ngguyu kok wekel. kok guyu. Lah ya kok arep mateni napa mbok dibane ondo, Pak. Pun diopname operasi. Heeh. Sikile dileboni kawat loro. Srep ben nyambung. Dipen iku jenenge. Hah? Dipen. Kok pen Apa? Lah ya dipen to. iya. Lah iya. Pen terus didongakne kowe patung meneng. Lah iki wis rampung urung patunge. Wis. Oh, lah ngono lah aku ya terus meneng ae wit Ini tak mang. panjerok ben kok. Iya, iki lho sikile ketiban ondo iki lho. Pundi? Mesakno lek topan iki lho. Sikile ketiban ondo iki. Ora sambut tiliki. Mosok ana patung. Ora lah sikil kok saged ketiban ondo lho. Lah, iya. Polahe niku lho yak-yakan pripun jenengan Lho, iki. wong tuwek dikok Wong yayan. tuwek lagi mbok lungguh anteng ngono lho. Gaplek peringkilan lho kowe. Wis tuwek ora tau raup. Oh, Ya. Saiki Mbak Eka sik ya. Nggih, nggih. Kowe Memang Mbak Eka sik. Ayo nggo pengendang ora awakmu? Betul. Ayo oke sip. Nah, punane sapa jenenge? Rangga, Oh, Dik Rangga. Mbak Mas Rangga. Iya, iya. Iki ya dirawuhi karo Ketua Popadi Jawa Timur punane sedulurku Om Sinarto. Wah, Mas Sinarto sangat getol terhadap budaya. Mas Sinarto rawuh to? Rawuh. Wis sore mau Om Sinarto. Urung ketemu. Pancen ya dalang hebat ya. Masya Allah. Kanca lawas. Heeh. Iki kala tenggene Taman Budaya. Iya, Jawa Timur. Saiki pun pensiun. Nggih, dereng pensiun beliau kuliah. Ning tetep nyekel Popadi. Nggih. Beliau kuliah. Kuliah. Nggih. Temu ndi? Nang ndi, Mas? Iya. Ya Ning endi? Kuliah ning ndi? Malang anu Surabaya mriku lho. Oh, Malang Surabaya. Lak kuliah di Ya mboten Malang Surabaya. Iya. Kula nggih melok. Kernet apa kondektur? Mboten mriku kuliah kula melok. Lho kok biyen berarti ya kuliah ngono to? Ora ya melok wonge kuliah aku melok, mulih-mulih. Oh. Luar biasa. Ndi Mbak Eka kancane pundi? Nggih, sampun mapan. Memang Bang sik. Nggih. Apa ngopo ngono. Ya. Eling-eling Banyumasan nggih. Ya. Minggiro iki wonge lemu joget. Ya kono lenggah kono sik. Sikile ning nang medun. Sikile Bah, diselehne sik. Sikile nang medun, Mbah. Ngono. Awakmu lenggah kono. Terus sikile medun aja enak to. Kowe lungguh kono lho karepe. Nah. Ki Purba ki, Pak Purba ki. Kowe iki dikepenakne lho. Penak. Angel kok kowe iki. Penane ora usah dijak omong meneng kek duwe. Ya ora ngono kaya mentol awakmu. Aku ora mentolo tuwek. Oke, Kak. Rica kecut singgah toya Wah, top suarane. Nggih. Iki ana layang sing tumiba pangkon. Nggih. Ki Dalang Purba, nggih saya sudah fan berat wayang nggih. Dengan ini saya minta tembang nggih. Oke. Ini saya kirimkan kepada Bupati Dito dengan ucapan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan dan keimanan sehingga dapat tetap beraktivitas sebaik-baiknya. Amin. Saking Mas Tulkiem, Mas Gawer Pare Kediri. Nah, luar biasa. Nggih kan Mbak Eka menyambut gawe ning daerah kene sakiwa tengene Pare, Wates, Kediri Wetan, ya ning Gemul barang ngenten niku fan wayang kulit penggemar kula rumiyin nggih kuatah. Ngantos sakniki nggih kuatah. Ngantos Bangkutin Sabaku Kandat, Blabak, Ringin Sari, Ngadiluwih, Nate teng Ngebong. Empun kabeh pun. Bong Pare napa Bong Kabeh Ngurah? pun sampun sedaya. Nggih. Mila matur sembah nuwun dumateng fan berat kula, ngaturaken panuwun lan sugeng pepanggihan malih kalian Ki Purba Asmara wonten ing Kediri. Matur nuwun Mas Agung, Pak Dalang Agung saking Semen Kediri. Nggih, matur nuwun. Monggo. Saunine wong bagus ngregetna hati. Tinet. Lho lho lho. Ora nggone. Ora keteng dadi batur baturi ramas rara. Pancen bantas gandang wah. Mbak Ayune wah seneng iki. Kepriwe? Iya, ketemu Mbak Ayune iki seneng bisa kepiyak-giyak. Iya, pada-pada. Iya, luwe-luwe yang krungu kendangane kaya kowe. Gaya kulon. Gaya kulonan. Iya. Belketakep. Belketakep. Iya. Ora ngerti. Aja melu-melu kowe. Ora melu tapi krungu. Baturi ramas rara. Aku gemang nyong gemang nek ketiwayu bukan kelara lara. Angel nggone iki. Angel banget kuwi. Ya. Nyong terima nyong ikhlas ngerandak selawase urip. Mangga. Ya. Apa hek ya hek ya. Us, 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 us. Pir. Per ya pere mobil rumah samu pir. Iya. Ketoke meneng ngono atos. Iki Ketoke empuk tapi watos. Pir. Ketoke empuk tapi atos. Sing mangan sapa ngene iki, senengane sapa iki? Kepala desa. Kepala desa. Kepala desa. Iya. Terus nomor 4. Iku neh. Apa? Jan. Apa iki? Apa? Apa? Buah sing paling apik mestine. Iki lho. Buah lho, buah aja kleru lho. Ya apa? Buah apa? Stroberi apa? Stroberi. Apa? Bengkoang. Wah, bengkoang. Bengkoang. Iya, ketok apik ngono arep mangan klenteken sik. Lah lek ora diklentek, Kaya mangan sepet. Dilereng klentek. Senengane sapa ngene? Senengane kami tuwa. Oh, kami tuh. Kepala dusun. Kasun. Ya. Kasun. Berapa apa sak teruse? Nomor 5, ayo. Iki lho. Wah, nek iki geneng ora sak wowohe iki Lah, iki, kena. iki. Paling ora iki bangsane gori. Terus lha apa? Gori. Lha apa? Aduh, apa iki? Ayo. Apa iki? Jambu. Oh, jambu. Jambu. Jambu biji apa jambu air apa? Jambu, jeruk, nanas, loro ngelu watuk panas. Iki lho buah apa iki lho? Jambu. Jambu. Jambu air. Oh, jambu air. Ketoke atos ngono nek dicokot ya kremes. Oh. Kremes. Iki ya? Iya. Senengane sapa ngene iki? Senengane Pak Camat. Oh, Pak Camat. Wah, Pak Camat. Kuwi mutiar nek iki. Iya iki. Iki. Iki aja sampai keliru lho iki. Oh. Iki buah lho, buah apa Kuwi iki? buah sing wis diglok. Tebu. Buah kok tebu. Aduh, kok buah kok tebu ta, Mas? Sepenting kan rasane. Piye rasane? Ya kerep. Mulane tebu nek arep mangan oncek ana. Nek gak dioncek iso kecepit sak lambe-lambemu. Lah terus sing terakhir kae Sing mangan sapa? Senengane sapa iki tebu iki? Karena sing mangan ya tak pangani dhewe lah. Iya. Padha tuweke. Padha tuweke. Lah sing kono Eka Ya, iki Eka. apa buah apa ayo. Alah iki buah apa ngono iki. Kuwi alah. Bligo. Angel to. Ngarani angel to kowe. Buah angel ngarani. Blonceng. Pan buah kok blonceng. Opo? Kok iso blonceng piye? Arep muni buah ngono motore melilik. Lah Lah anggere sing apik yo gak mlili. Buah apa, Kak? Lah sik akeh to buah. buah akeh. Buah. Sing seger. Ya, enak aku incipno. Melon sik enek. Melon ya seger. Oh anu. Sawo. Oh, sawo. Sawo. Eka iki sawo, Eka. Sawo. Mangan iki kaya mambu wong mendem. Mambu sawo. Wah. Ngawur tok. Senengane sapa iki? Pak Mudin. Nek arep mangan didongani sik. Seneng. Ade ngono. Mboten sing dene panjenengan ketoke ya, lumayan suarane apik-apik. Ora ono sing cacat. Ya cuma ikae ora cocok melok gene kegeden wong. Iki kegeden wong. Kowe iki wong suarane pinter kaya ngono apik ngono. Lek gedhe sing ngentekno sapa? Saingane anakmu to iki, Eka. Anakmu suarane ya penak ngono to. Ya sinden to anakmu. Dalang sapa sing ora dieloki ta? Kabeh dieloki wong pancene dodol permen. Wampleng. Pun jare ngenakne. Si kuwi Mbak iki Wulan, Mbak. Nduk kancanono Batopan iki sing genti kancanono. Iya. Kancanono, Nduk. Engko nek anu tak wenehi dhuwit 100. Tenane lho, Pan. Ya tapi kek ono ya. Lho. Kok aku sing wong sing keke kowe kok njaluk aku lho. Pak Purbo. Dalem. Mau disupport. Ya disupport apa sayang? Apa supportnya sayang? Tapi yang ngendang maunya Mas Anggrek. Ya. Anggrek. Iya ya. Iya. Suwe-suwe tutuk ndase. Wong Anggrek ku anyel setengah mati. Saya ngomong. Mas Anggrek lo bahagia toh Mas, senyum-senyum kok. Oh, senyum toh. Iya kan Mas? Iya, karena sudah ngiringi TA. Sudah senyum. Iya. Selesai besok akan pulang ya, pulang kampung. Iya. Iya. Ayo Mas Anggrek. Iya. Semuanya apa sayang? Apa Mas yang enak, Mas Anggrek? Tublak tutak. Iya. Ayo, ayo. Ayo, ayo Gre. Iya, kendang tok. Ya, ya boleh, boleh. Boleh. Ayo. Nah. Asah. Hop. Hop, hop. Nah, Mas Anggri terima kasih. Makasih kok. Kaya gamelan demit ngono kok. Panjenengan ampun ngoten to. Lah wit mau kok tublak tutak tublak tutak dutang dutang 6 tublak tutak tublak tutak dutang dutang 6 tublak tutak tublak tutak dutang dutang. Oh. Wopo. Kamu tuh. Sudah luar biasa loh, Pak. Ya, itu biasa di luar. Sama aku. Aduh. Nggih. Ya, ya, itu abah-abah. Nggih. Kenalkan Bah, ayo. Ala piye delok polahe ngene iki piye kowe? Energik. Nah, nggih. Ya sak cangkem-cangkeme. Apa sak omong lambene. Iya. Abah wilujeng dalu. Ya ampun. Lah nggih wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Tas mriki Mbah Kakung. Wah, Diare. Ngeten iki sak Mbah Kakunge kula lho, Pak. Buyut. Oh, Soalnya niki pelawak sing wis dadi tuntunan. Lah iya buyut. Iya nandi-nandi dituntun. Awakmu nyeluk kuwi buyut utawa canggah. Ayo, ayo Ndang, ayo. Apa arep matur apa kalau uyuk? Aku ngene. Aku wis tuwa. Ora mati jare sing kuwasa. Iya, iya. Ning aku kepengin krungu suaramu. Suaramu pas kecepit lawang piye? Maksudnya suaramu dek nalikane nembang apa-apa ngono lho, Pak. Sing ngerti kan kene. Kanggo kesan terakhir lho. Ampun, ala ampun. Maksudnya ya iki kok lho. Gending kesayangan. Injih. Aturno aku kirimono. Ojo liwat WA. Konangan bojoku ngamuk. Lewat abur malam jua lagi kirimo donga. Dadi Oh, nggih. Kembang menyan. Lah, tambah ana sitok maesan. Wis tak dongakno kabeh seger waras. Amin, pangestunipun. Pak Purbo ya seger waras. Amin, amin. Kabeh mati urip dhewe. Sing nanggap sapa? Kok sapa kok kon urip dhewe iki lho. Mendahe karo sapa kok? Iya, wong iki kontrak dhewe-dhewe ya ya. Nggih. Oh, Wulan. Injih Pak Purbo. Seandainya kamu menjadi istrinya Bah Topan piye? Jarak yuswa sing sakmono kuwi kamu piye? Iso nglakoni? Jangan memandang umur Pak Purbo. Iya kan Pak Purbo? Biasanya itu yang lebih tua itu lebih gurih. Lebih ngemong ngoten lho Pak. Biasanya ngoten. Ibarat salak. Nggih. Kalau masih muda sik enom ki sepet. Masih sepet nggih. Ah, lek wis tuwa masir ya iki. Iya. Tapi nek ketuanan nggih. Bos. Lah nggih kok. Nek pring. Pring, saniki pring. Tuwek ampuh. Nek enom ge sayur. Iya. Nek tuwek ge paker, termasuk ge nyampluk ndasmu. Rodok nesu. Ora nesu ngomongane ora penak. Mboten. Nek ampun sepatu. Ora usah digemok. Ya ampun jenengan niku ampun marah-marah ngoten niku tambah kakung iki lho. Mangke jenengan ndak darah tinggi, jenengan ndak cepet stroke mengke. Sing sabar to. Sabar. Tuh. Apa to diutik ngene apa enek? Lah teng napa to? Enek syarat piye to jan? Gringgingen. Ning kang pundi sing gringgingen Mbak Kakung? Engko tak WA. Kabeh-kabeh di WA. Injih, nembang nggih Pak Purbo. Aja bengok-bengok ae. Lah nggih kok luar biasa dalu punika penggemar Ki Purbo Asmara luar biasa sanget Pak. Engko bar kowe aku nembang. Nggih. Nembang apa kowe? Janji sabar. Janji sabar. Janji sabar ora kesusu. Wis ngene iku. Walah, oh kuwi jenenge janji sabar. Oh iya. Wis dilestarikan Mayangkara. Iya. Sesuk nek metu Sinom Parijoto jenenge nyuwun janji sabar. Dadi. Ayo, Lan, apa? Injih nuwun ingkang gumyak mawon Oh, nggih, Pak. gumyak, gumyak, gumyak. Lah nggih kersane mboten ngantuk. Iya, nanti nggih kan- ta bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Aduh. Cuma mumpung ada pengendangnya Mas Anggrit. Iya. Nanti iso sing nganggo samboyoan barang. Ah, nggih. Oke. Mas Anggrit sudah siap? Ya ampun, senyumnya itu loh, Pak. Nggak kuat aku. Kicau sinden, kicau sinden. Kicau, kicau, kicau mania. Oke, Mas Anggrit siap ya, Mas? Iya ya. Wong kuwi ora nek apa-apa mesem kok. Lah nggih. Segone kurang wae mesem. Wong kene mboten, ibu-ibu monggo. Matur nuwun, bapak-bapak monggo. Wis kompak. Oh, Pancen ra bayar, mau bayar. Jenengan pun ngeten. Ampun ngeten niku to, Pak. Iya. Nggih, nyuwun ninggal katresnan kersane saged samboyone. Oh, luar biasa. Ayo, tinggal katresnan. Iya. Hai. Hai. Tahunan kawin tenana tak enteni ning pucuk ing tresna balang nang kabebasane mangkaton katon sliramu wae. Aja lali pawelingku uga mana kamas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti sawelingku. Hai! Ayo, Gre. Ayo Monggo. yo. Monggo Pak Wotandan. Bon rawuh mriki matur nuwun. Kicau, kicau, kicau mania. Ayo. Aja lali pawelingku bagaimana kan mas janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni nganti saelingku. Hai, hai. Ah, Ninggal katresnan sampun katur. Matur sembah nuwun. Wah, jan terima kasih. Iki ya lumantar saka Balai Pelestarian Kebudayaan Jawa Timur iki digiarake lumantar YouTube live streaming. Mila Bu Endah Budi Heriani SSMM menika luar biasa penggemar channel panjenengan menika. Mulai berdatangan saking kanca kula ugi Pak Wotandan ugi Mas Heru Tulungagung ing Pondok Ungu ugi Mas Yanto Kebumen lan Mas Bambang Dewoyono ugi Pak Wawan Hakim Mas Sunanto, Pak Dr. Sukiman ing Bandung lan sanes-sanesipun matur nuwun Mbak Kitsia Emerson ingkang lenggah wonten ing Amerika sakmenika nggih pareng nderek mangayu bagya ulang tahun Hari Purbakala 113 inggih menika wonten ing Candi Tegawangi Kediri Jawa Timur. Heeh. Wah iki wektune nek limbukan ana bintang tamune kuwi mesti rada dawa ya. Ora apa-apa batopan ben marem le kangen-kangenan karo awake dhewe. Gak kangen. Gak kangen. Mulya, mulya ta. Ya kangeno ngono Pan iki wong kok dikangeni ora kenal. Kangen langkung-langkung kalian panjenengan. Heeh, iki dangu mboten nanggih. Heeh, Pak. Nek kalih sinden-sinden ngoten mawon kathah tunggale. Ning prayogane Benani Sibu Kepala Balai Pelestarian Kebudayaan Jawa Timur jane upama kepareng utawa kersana tindak minggah panggung gek ben ngendika ben paring dawuh menyang warga masyarakat bagaimana tentang ke depan pelestarian kebudayaan utaminipun ugi candi-candi lan sanes-sanesipun. Oh, sampun. Menawi tasih lenggah nggih sederek kula Om Sinarto pareng nderekaken ngancani minggah panggung ora kita mung semenit 2 menit ngaten mawon. Ketua Pepadi nggih. Nggih. Sakmenika? Nggih. Sampun purna tugas. Sampun purna tugas. Kula nggih pun kula pun purna jual. Gaweamu ning endi? Nah, nggih purna jual. Jual. Purna jual. Mas Sinarto wonten. Oh, mboten tindak panggung, mboten menapa. Yang penting sudah berkontribusi sangat banyak terhadap pelestarian kebudayaan. Ngono lho. Iki sing elok iki ya kuwi nek aku gumunke ora pergo ditanggap ngono ora, nek ditanggap ya mesti wong jeneng gaweane seniman ngono. Ning panjenengane Sibu kuwi Bu Endah kuwi banget getol menyang seni pertunjukan iki lho. Monggo jane wilayah iki bangsane tinggalan artefak purbakala lan liya-liyane. Ah iya, mulane kuwi bersinergi wong pancen cerita relief sing nggon candi kuwi pancen ya ana hubungane karo lakon wayang. Heeh. Lah iki kemunculane tokoh Semar kuwi. Bah, kuwi ya ning candi iki. Kuwi data artefake sing pasti iki ning candi iki. Asline nggih. Enek ponokawane Semar ngono kuwi cerita Sudamala. Uga sing ana Candi Sukuh Karanganyar kono. Dadi Semar ki wis enek wis jaman Jomejujo mbiyen ngono lho. Ngoten niku. Dadi ora kok gawean saiki ngono kuwi ora. Mula Semar ki aja nggo sembarangan. Mula sing payu dadi dagelan ki mesti nek ora Gareng, Petruk mesti Bagong ya. Nek bintang tamu Semar nu umpama enek. Malati. Yo gak Semare moh. Ya kita moh banyol ini. Ngateko sepisan meneh. Karena Anda bintang tamu kudu nek limbukan sak bodonge. Mergo biasane munggah iki ming sekali, mengko nek gara-gara kita ya ora munggah meneh. Oke Mbak Ika. Monggo, aku ngadeg kok ya angel to, Kak. Gringgingan, Pak. Ya aja lungguh. Ngomonge kegeden kok saiki. Monggo. Wah. Nggih, dawuh. Teman-teman banyak sekali nggih. Nggih. Para seniman-seniman dalang nggih parang rawuh anak-anak kula dalang. Saking ngancar Mas Gilang, Mas apa kuwi sijine kuwi lah. Pirang-pirang pokoke kanca-kanca senian nglumpuk dadi siji lan mau aku wis nonton wayang klithik ning kono kuwi, Kak. Lataran candi ngono mau. Oh, wonten. Oh, wayangan mau. Oh, nggih. Apik banget ngono. Ya itu perlu dilestarikan ya. Ngene iki simpingane wayang niku wah jan luar biasa. Oh, digawe mlengkung ya, Kak. Mlengkung. Ini jane kirang dugi mriko lho, Pak. Oh, kelakon. Aku ora jeneng pamer nek pomo kon nggawa kabeh iso tekan kono. Bawa jejer kok kono tawakno sitok-sitok piro. Ora nawake wayange. Ika sekali lagi ya. Wah, luar biasa iki sindene ya akeh ning sing kur-kur wae ya. Lah sing niki? Ya nembang neh. Mosok nembang pisan to, Kak? Awakmu ya nembang pindho paling ora ya. Manut lah. Apa meneh? Ayo. Sing bernuansa bergas ae. Bergas mawon. Yo. Ninggal katresnan nggih. Heeh. Ya wis. Oh, wis to mau. Liwong. Oh, Liwong. Piye jane? Liwong. Nek ketene nek wong siji tok kok ora asik ya. Lah karo sapa? Putri. Putri. Artaloka. Ayo, Put. Ayo, Put ngateko. Ayo support. Diiringi kali sepot. Ngene. Liwung. Liwung ya. Anu antarane lambe saya dengan pikiran saya tuh enggak connect. Ketoke ketularan Pakde Topan. Ngono kok ngelokno tuwek aku. Mangga. Yo. Jos. Jiwa langkaji. Heeh. Jiwa langkaji. Heeh. Jiwa langkaji kokok beluk. Jling jling. Jiwa langkaji. Heeh. Jiwa langkaji. Oh oh. Jiwa langkaji kokok beluk. Oh oh. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, Amit baru aku mengerti. Gulon. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Eh a eh o. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hijau, hijau, hijau Maria. Hijau, hijau, hijau Maria. Hijau, hijau, hijau Maria. Ya. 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 Ciwala kaci kok beluk. Wah, putri jogete. Yo. Ayo. Sinden keraton. Setepan diterang pring sliramu dadya ing sisih. Mugi Gusti ngelani tresnaku bakal kinawa mati. Yo, ngantek muyek. Makasih nggih nggih. Wah, kaya ngene iki ya jasane Mas Amri barang lho. Amri sapa? Ya nyambut gawe ning Purbakala kono kuwi mbiyen muridku kuwi. Wah, bocahe pinter, sregepe ra ilok nggih. Titip niku Bu, anak kula niku. Niku cah pinter niku. Wah, diuri-uri wae. Muga-muga Purbakala tetep jaya. Aku kok ora dititipno. Ora, tuweke. Karo iki terima kasih karo Mas Kukuh dan teman-teman. Teman-teman Mas Kamit. Entuk salam saka putri. Dingaren kok sak panggung. Ora sak panggung kae IO-ne. Matur tembah nuwun tanpa upama ya. Iki nek wayangan cara ngene iki rampunge kuwi jam 3 nok. Oh jam 3 iya. Mula kudu dioyak ya apane. Lah awake dhewe iki menghormati karo leluhur kuwi lho sing ngasta relief ana ning candhi kuwi dengan cerita Sudamala. Nek ora ngandel, ayo tontonan sesuk nek Padang kowe. Mubenga kono tontonan kuwi. Cocokno karo cerita bengi iki karo cocokno nek maca Kidung Sudamala. Karo nek nonton Candi Sukuh dadi ana telu ya. Sing ana Kidung Sudamala aku ya nyeritakake kuwi najan to mirip-mirip enek bedane ning ya akeh padane. Kidung Sudamala karo relief Sudamala sing ana kono kuwi Candi Tegawangi lan sing ana Candi Sukuh. Oh iya. Wah luar biasa leluhur kita. Ayo ditutokake kaya ngopo? Kaya ngopo apane? Terus sing carita iki no.